dadi pati aja duwe rasa kalah yen durung tekaning pati. Arep tak antepi. Aja gawe wiranging Kanjeng Rama. Ya, Kang, maju meneh. Siap. Rasa kuwatir tak sumbarane. Pandhasmara. Ana apa Antasena? Semene kekuatanmu. Lho, kowe iki bocah ngeyele ora jamak. Wis diajar kaya ngono kok meso isih wani nantang. Aku gelem kalah yen wis tekaning pati. Wani kan aku sing tak wedeni apamu. Oh, Antasena cah wingi sore arep wani karo Prabu Pandhasmara. Tak sepatani lempoh dina iki. Aduh mati aku. Piye? Entuk siji. Weh lah kowe kok mak klebuk ngono terus Gatotkaca mlayu. Ha ya ngene iki. Ora kesel ning entuk dhuwit. Iya